Ya. Mayangkara sindennya dari dulu tidak pernah menampilkan jaipongan. Terus? Sekarang kita buktikan. Apa? Jaipongan. Iya, jaipongan? Iya. Kayak to. Contohnya apa? Contohnya? Contohnya Jaipong ki apa ae maksudku ki? Bokong semong. Alah, bokong semong wis kok tangga. Liyane. Alah. Salah. Mana? Bokong guing. Bokong kok guing lho. Murane. Bokong metu. Bocah aneh. Walang kike. Kakek, kike. Ya. Walang. Kita coba dulu ya. Yo, kita pilih kabeh. Coba gurunya ngajari terlebih dahulu. Oke, gurunya kan ikan. Ditelok, Cah, ditelok. Kudu pas ya, gerakane kudu padha ya. Ya. Harus satset ya. Ki jaipan. Walang kirek ya. Walang kakek. Walang kike. Walang kike. Ora, kisik. Kene sik. Jaipong sik. Ya. Nenon tantok. Ya disawang. Ya pedat. Dalam. Nggih. Mbak Afi sik. Ditarik. Alah. Regis sama nek sik dadi siji. Oke. Tunggarono tata. Bar iki bar jaipongan. Ya. Grigis karo Raisa dadi siji. Oke. Tunggarono. Sopone sopo? Tunggarono. Sopone yopo? Reso. Tunggarono. Pero tunggarono. Paling sepi 7-5. Ya. Ana sing yo. Walang keke
Nyapa kok guyu? Lah piye aku? Lah liyane dong nang ngene. Udah. Lah pas aku ditabuhi ngono. Lah aku joget. Lah liyane walang tang tok ndang tak tantak tak entung tak tuk ndan. Oh tak bandel. Oh pengen kuwi oh. Ya peleni. Walang keke. Tak tuk. Walang ijo menclok ning polo. Ben tak ireng ya Mas. Kaya Mas Bambang irenge sapur ya Mas. Akeh sing nunyu. Irenge sepur nunyu. Wis bar walang keke bar. Wis gak usah walang keke. Walang keke amah apa ini? Ngono ek marah. Tunggorono tempat pariwisata. Heeh. Tikete mong 25. Sedak 5. Moga monggo tindak mriko sedaya yen pengen turu ning mengkone njaba. Kesenian apa tuh jane? Walang kekek bisa dibeli di sekitar rumah. Kesenian Tunggorono. Raja apa piye? Tidak. Tidak, terus. Terus. Tadi ada apa gerigis. permintaan gerigis. Heeh. Gerigis versi kotak-kotak. Kok kotak-kotak apa ta? Loh, kamu tidak tahu. Piye? Kotak mau loh, Mas. Tak. Jeleng. Walah, emang kotak-kotak to. Iya. Ora sih, kadang iso diganti. Piye? Butak. Kok iso butak ya? Ya, iki mumpung saya padha lenggah ya, Nak. Ya. Sing padha wungon, sing padha lek-lekan matur nembah nuwun kagem tamu undangan ingkang sampun kondur matur nembah nuwun rawuhipun. Mugi sampun paring donga dumateng pinanganten sarimbit. Mugi-mugi Bapak Ibu ingkang sami kondur tansah pinaringan rahayu wilujeng slamet. Ingkang tasih lenggah binarak sumangga dipun rabi dedaran wonten ngarsa panjenengan sinambi mirsani Mayangkara Niken Salintri.